DST. Sinareng KHM Music Das. Live streaming OBS Multimedia BGS Pro Audio Sound System. Sopo kae remo ngembang baku saja ngawe-awe Gayeng ya Pak? Dalem. Gayeng. Gayeng ngepol. Pak Paino. Kalih Mang Pados ke pasaran di Kedawung mriku. Oh nggih siap. Mboten. Lah pom rongongke nggih paham kalih jenengan. Mengke ampun supe sindene dijak lho Pak. Lah ngoten. Monggo masukin. Monggo setiaku hatiku kepengin lelaki siramu. Assalamualaikum. Yen bisa aku lila ing
hati. Jan gayang tenan HM. Sabar orang itu. Mongko